kampung utawa desa emang iso nggo slow living, tapi bagi pensiunan. Loh, heyo kakak. Piye kabare isu iki? Semoga podo sehat-sehat kabeh ya. Nek sing gek ngantuk ndang tangi njuk ngopi ben melek mripate. Nek wis matengan ndang sarapan ben duwe energi lebih go turu maneh. Nek sing arep megawe ya sing semangat ben berkah hasile. Nek sing ibu-ibu mager kaya aku ya scroll TikTok wae. Glundang-glundung jagani kasur. Hehe. Wah, nang video iki aku arep menyelamatkan pisang sing wis arak fermentasi. Lah piye to, Mbak? Kok pisang fermentasi ora kaya gedang. Halah malah kecletut-cletut untuk gedang tapi telo fermentasi utawa tape. Ya sing dimaksud pisang fermentasi iki arep bosok tapi ge aman, cuma melenyok-melenyok sithik tapi ge enak kok. Kembali meneh nang topik awal, slow living bagi pensiunan. Lah kan nek pensiun mesti mensasi wis entuk gajian. Lah nek kene perintis untuk pewaris ya wis karo kedengkuan. Lah piye wong nang kampung ya padha wae rego meh padha nang kota. Mungkin nek sembako ki ya meh padha nek nang Pulau Jawa regane. Nang nggon daerah para yuyu karo kakang beras sekilo piro ki? Nang kene iki beras sekilo 13.500 tapi kuwi elek, remuk-remuk. Nek sing apik jos ya 15.000. Wah, reti-reti pisang gorengnya wis mateng. Yuh macet disit.